Sapa wis lali sirah
Rini. Dalam Mas Kojak. Harga diri seorang pria adalah bekerja. Bekerja. Harga diri seorang wanita adalah kesetiaan. Kesetiaan. Ning nggone nglakoni urip nek golek duit ora sah ngoyo-oyo. Mergo apa? Sugih miskin ganjarane Gusti Allah, menungso mung budidaya. Jadi ada istilah yang mengatakan bekerjalah keras untuk menjadi orang sukses. Itu teori gombal mukio. Kok iso teori gombal? Kerja keras apapun nek ora jatahe sugih ya ora mungkin iso sugih. Ya ora urung ya. Jadi hadapi hidup ini dengan ikhlas, tulus, mengalir seperti air. Jadi anu, Pak. dari 1000 orang yang bekerja keras, sing sugih mung wong 5, berarti sugih niku bejan. Ngaten mawon. Wis penting curhat Pak niki. Kocak curhat. Golek duit sing halal, sing apik, sing becik. Ora ngregeti uripe awake dhewe ning alam. Ya si penting ki wong urip ki kudu urup, Mas. Mula anggere penonton, anggere wong kenal aku tak dongake Mas Kojak muga-muga sugih, aku urung tau ngamini. Amin, nek aku ngamini. Urung tau ngamini mergo apa? Aku mau sugih, yen ra atiku ya sugih. Walau alam pun ndak marah njoroke aku nang neraka jahanam. Oh iya. Ya pancen aku sok nang neraka, pancen aku sejatah. Kojak sok nang neraka, ning aku sok among tamu tok. Oh ngono ya. Sampeyan ki kok iso ngomong ngono ki apa seruh neraka surga ki apa roh? Wis no. Kowe lho roh kowe. Lah ndasku bendat kan ingok surga iki. Rina wangi dadi ati mong saja
karo Mbak. Dalem Kang Mas. Iki wis meh paripurna bahagia. Oh, Wis sampun. tutup. Nggih. Kembali saya ucapkan selamat menempuh hidup baru buat beliau mempelai walaupun rangga teke. Selamat berjuang atas kebahagiaan hidup keluargamu. Kebahagiaan anak cucumu ada di dalam tanggung jawabmu. Awali ucapan dalam bertindak apapun dengan kata bismillah. Karena dengan bismillah insya Allah Allah akan campur tangan untuk menyelesaikan semua masalah. Seberat apapun masalah akan terselesaikan dengan seiring berjalannya waktu. Jangan lupa satu, bahagia. Life is short for sadness because living is the thing. Artinya apa kuwi? Artinya apa? Artine Tiwul. Hidup lalu singkat untuk bersedih karena hidup sangat berharga buat kita. Istilah dengan hal-hal yang baik, hal-hal yang positif thinking, hidup akan bahagia. Walaupun saya belum mengalaminya. Iya. iki wong kurang bersyukur. Iso ngomong gak Iki iso wong urip nglakoni. sing kurang bersyukur ngene iki. Asline iki bendina bahagia, ini ngomong ora ngalami. Oh bojone nganti 3 kok ya. Lah iya. Kurang bahagia piye? Kaya ngono kok ngomong ora bahagia. Ora ngeki fitnah. Apa kok fitnah? Yen bojoku terus terang blak kotang mung loro. Sing siji mbiyen iki mergo aku rabi meneh mergo mati. Sing keloro Mati dhewe lho ora tak pateni. Ora digondol Mbok tikus. indrimno. Bojoku digondol tikus, Iya, akhirnya aku 8 tahun dadi duda. Nalika aku tengok-tengok mabuk karo ngombe bir, enek cah wedok liwat, tak singsoti. terus tertarik. Noleh, bar noleh tak kode ngene iki, wonge mantuk. Lah iki dadi bojoku sing saiki. Nun sewu ngene iki apa Mas? Kode apa ngene iki? Jelaske to ya. Iki streaming bojomu, Mas. Iki bojomu ya streaming. Iki streaming kok. Heeh. Streaming. Streaming AA lho. AA multimedia lho iki. Bojoku ndelok. Iya. Delok. Oh, ndrase ketok. Bisa tasik. Mama, Sing ketok ki ora ndase bojomu ndasmu. Oh, ketok ditonton bojomu. Mama. Syuting. Darmini, Ya mama kok sayang ngono lho. aku sayang padamu. Oh alah Mimi. Ya ndang dintekke. Nduk. Aku
cah iki melu AA meneh. Kuwi jane piye to Ki? Ya wis ra apa-apa le, ndi sing penting mangan ya le. Nak ngot melu AA nak ngot. Yo ben lho rezekine ning kene lho, Pak. Rezeki apa wong kuwi dipecat? Oh, dipecat. Mergo berkhianat jarene Mas Dini. Ngliriki bojone bose kok. Bego.
biasa ya Dek ya. Aman aja. Jograk Sranggen. Gone Pak Anton. Nggih. Polisi. Polisi. PO. Bayangan kang rindu ya ilang saka pikiranku. Wes lali nyatane ora bisa lali. Ayo Mas. Terima kasih Mas. Sungguh pagi diriku bertahan untuk hidup bersamamu. Mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Walau sesungguhnya diriku ini teramat sayang padamu, dan sejujurnya aku menyadari tiada mudah bagi diriku melupakanmu, menghapuskan bayanganmu. Tak mudah pula bagi diriku untuk tidak membencimu. Terima kasih. Tak sanggup lagi diriku bertahan untuk hidup bersamamu. Tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Oh, rasa Salsa. dalam. Ade Terima deh. kasih. Lelah diriku mencoba mempertahankan
hatiku berair mata. Tak sanggup lagi diriku paksakan untuk hidup bersamamu. Tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi carimu. Aduh Sasa, yeah. Biarkan cinta dan kenangan terkubur bersama luka, namun tak akan ku biarkan hatiku berair mata. Kaya ngene
Terima kasih. Kaya ngene lakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelo ati saklawase. Matur. Angger nginget iki ngisor nengah. Masa ya ngene lho. Ji, masuk jenengan apa kula, Bapak? Niki lho ngagem pentolanipun. Oh, nggih. Kula sakniki nggih
Gonta-ganti napa ya mong setunggal? Lanjut mawon. Gonta-ganti pasangane durung mesti yen dadi bojone ana desa ayo dhewe saingane dadi rondo anake rasa iki goyang mak kita monggo masuk Yen gombrong katon mentara yen kesentu daya tanggap tantu nyayo nyayo ora sepiro prayata kan sadati kembang desa Tarik-tarik lagi kaya ngagem karo ngeten nggih Pak Larkes nggih. Pak Gita. Tutuk Pak Gita. Pak ngagem esek-esek nggih Pak. Ngaten lah Pak Gita. Sampai bawah ya. Alah hae hae hae. Hae. Pripun Pak? Raose pripun Pak? Oh mboten kiat Pak. Oh. Bapake gak kuat Mas. Masuk malih monggo. Rondo mati. Masuk malih. Kula jenengan pun mboten kiat? Nggih, lambaikan tangan kalau tidak kuat. Tenang. Ya mong siji pasangane wis mesti Mas yen dadi bojone ana desa ayo dhewe
janjine mong kawin kontrak. Dikontrak ya Mas. Ojo lah. Cinta beneran
siang bang doro rapi mo eleng manis sing ati sedyoku iso anduweni marang sang tresnaku ra bakal sirna sekadyan nyomo oncat sakoroko wis tresna ra bisa dipisahno yo arep bersama Campur Sari Indonesia jelas nah
Ini spesial buat kamu, Abang. Ya, Ma. Oh, reggae habis ya. Langsung jipuk sangu loh. Kangen hati ini kepadamu, setiap hayal selalu menghadirkan dirimu. Sekian lama berjalan, hasrat semakin ingin dekat, mencoba memelihara harapannya tertunda. Aku kangen kamu.
mohni
Kowe tambah mlumpuk, kowe tambah mlumpuk, kowe tambah mlumpuk. Sukses selalu buat keluarga, sukses selalu buat mempelai dan juga Karang Taruna. Buat dulur-dulur semuanya, rate. Duduk di tepi danau, mas, mas, airnya jernih gemilang, menenangkan pikiran kacau serta hati risau. Ku ciumkan ujung rayu.